Lho kantor DPR sing dirusaki kok. Lah rumangsane sing digembangun iki duweke DPR. Ya ora kok sampai DPR gelem bangun, malah DPR gajine njaluk mundak terus kok. Kae sing digembangun kantor kae ya duwike. Lah nek dirusak, engko lek bangun maneh bangune ya nganggo duwike. Berarti sing rusak kae wong oon. Wong wae dhewe kok dirusak. Coba gaya tambah rugi bolak-balik. Pikir toh pikir. Boleh nggak setuju dengan perilakunya, dengan kebijakannya, sampaikan tuntutan dan aspirasi dengan cara yang baik. Aku gelem kok dikongkon mimpin demo. Pokok carane api. Lho gak apa-apa cekelono mik. Wis aku sing tukang bengok-bengok. Ayo. Pokok carane apik. Ngono lho. Siap aku berhadapan karo ngono-ngono kuwi. Ya ora kok nganggo cara sing apik kok bahaya. Wong kita mencari keadilan. Carane kudu apik. Ngono lho, paham? Paham? Lah sing nang dhuwur kae kudu ngerti. Sampeyan iso lungguh nang dhuwur kae iki ya mergo jasane wong cilik-cilik iki. Mula omonganmu aja arogan, aja sakarepmu dhewe lehmu ngomong. Ngono. Wes kesel aku. Lah terus lho iya. Iya. Lagi pentingnya persatuan dan kesatuan. Wong cilik ki rumangsane ora penting ngono apa piye? Koyok misale Kecamatan Jatisrono. Kuwi entuk piala dan penghargaan tingkat nasional. Misale karena terkenal kecamatan yang warganya guyub rukun, lingkungannya bersih. Akhirnya nompo piala. Sing nrimo piala Pak Camat sebagai kepala kecamatan. Tapi apakah Kecamatan Jatisrono bersih dari sampah? Sing jumputi sampah ki Pak Camat. God mampet banyune banjir ki sing nyogroki ngene iki Kapolsek. Ya ora ya Sumiati, Sumiatun, Ratemi, Rondiah, Supiyah, Sundari, Sulastri. Lho nggih napa mboten? Lah iya kok ya. Indonesia negeri yang sangat indah dengan kekayaan alam yang sangat melimpah. Ini juga nikmat dari Allah. Diberi kemerdekaan itu juga nikmat dari Allah. Maka dalam Undang-Undang Dasar 1945 alinea ketiga dinyatakan atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Para pejuang, para pahlawan, para perintis dan pendiri negara ini dengan tulus mengakui bahwa kemerdekaan Indonesia ini adalah nikmat dari Allah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Lah sekarang kira-kira secara umum masyarakat Indonesia ini lebih banyak yang syukur apa lebih banyak yang kufur? Kalau mensyukuri kemerdekaan, kalau memperingati dan merayakan kemerdekaan, masyarakat Indonesia ini lebih banyak yang mengisi dengan acara agama apa hura-hura? Lebih banyak tuntunan apa tontonan? Wong Jatisrono luweh kathah sing taat napa kathah sing maksiat? Luwih semangat pengajian napa dangdutan?
di seluruh pelosok negeri ini kalau merayakan kemerdekaan itu kira-kira lebih banyak diisi zikiran apa joget-jogetan? Lebih banyak tuntunan apa hiburan? Kalau dulu Bapak Ibu mensyukuri nikmat kemerdekaan itu dibagi, para tokoh, para pembesar, para elit, para penggede rapat menyusun kebijakan, musyawarah memikirkan bagaimana membangun Indonesia ke depan. Sedangkan masyarakat awam dikasih hiburan, disuruh seneng-seneng supaya tidak mengganggu yang sedang rapat. Disuruh seneng-seneng dengan macam-macam perlombaan. Maka perlombaan dalam rangka memperingati kemerdekaan, kalau zaman dulu itu murni hiburan. Nyenengke masyarakat supaya orang ganggu sing nembe rapat. Dikongkon lomba-lomba, isine seneng-seneng hiburan. Lomba tarik tambang, lomba makan kerupuk, lomba lari karung dan sebagainya dan sebagainya. Nah, akhir-akhir niki lomba-lomba niku kathah sing dirusak. Diisi dengan lomba-lomba yang bertentangan dengan nilai-nilai luhur bangsa Indonesia. Lomba-lomba akhir-akhir niki miris, kadang ngerusak moral. Lo merayakan kemerdekaan kok lombane lomba ngemii, lomba goyang dombret. Masya Allah ditonton bocah cilik. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi begini ya, masyarakat kita itu ada kelompok yang hidupnya mendatangkan barokah, tapi ada juga kelompok masyarakat yang perilakunya mengundang musibah. Memang dimanapun selalu ada protagonis, ada antagonis. Kula lek matur protagonis, antagonis ngoten niku jenengan ngertos napa mboten? Mboten. Berarti bener selama ini kula kepireng wong Jatisrana ki terkenal ayu-ayu tapi ana wong apik, ana wong elek niku ten pundi-pundi. Yen ten gene Al-Qur'an nika wonten ashabul yamin, wonten ashabus shimal. Wonten ashabul maimanah, wonten ashabul masy'amah. Cara pewayangane ana bala tengen, ana bala kiwa. Ana balane Pandhawa, ana balane Kurawa. Ana bala satriya, ana bala buta. Ana balane Kresna, ana balane Durna. Ana balane Puntadewa, ana balane Duryudana. Ana balane Semar, ana balane Togog. Nah, wong Jatisrana nderek balane Pandhawa napa Kurawa? Satriya napa buta? Kresna napa Durna? Puntadewa napa Duryudana? Semar napa Togog? Ora ngandel. Ketoke akeh sing Togog kok. Jadi ada orang-orang baik
yang memang ingin membangun Indonesia menuju masa depan yang lebih sejahtera, lebih barokah. Tapi ada juga orang-orang jahat yang ingin menghancurkan Indonesia. Nuwun sewu Bapak Ibu, saya tidak meden-medeni. Apa memeden-medeni itu? Kaya lambemu kuwi. Kula mboten ngeden-ngedeni mboten. Jadi gini ya, ke depan ada dua kemungkinan. Indonesia itu jadinya seperti apa? Mungkin ke depan Indonesia bisa lebih barokah, sehingga cita-cita Indonesia emas bisa tercapai. Amin Allahumma. Tapi mungkin juga Indonesia akan jadi musibah. Sekarang gini, apa syarat untuk mendatangkan barokah? Apa sebab terjadinya musibah? Monggo diangen-angen sareng-sareng. Kalau panjenengan pengen menjadi bagian dari masyarakat yang hidupnya mendatangkan barokah, harus mengamalkan ayat. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Dan jika sekiranya penduduk suatu negeri, masyarakat sebuah negara mau beriman dan bertakwa, amanu wattaqau, maka niscaya akan kami bukakan untuk mereka barokah-barokah dari langit dan bumi. Pokok yen masyarakat niku podo iman, podo takwa, Gusti Allah bakal buka barokah-barokah sing mudhun saka langit, sing metu saka bumi. Alhamdulillah. Berarti syarat untuk mendatangkan barokah adalah amanu wattaqau, iman dan takwa. Janji masyarakate podo iman, janji masyarakate podo takwa, mesti dadine barokah. Sebalike yen masyarakate podo nakal, yen masyarakate podo rusak, mesti dadine musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saiki nopo sebab terjadinya musibah? Nuwun sewu, ayo angen-angen ayat wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Dan jika kami Allah ingin merusak, ingin menghancurkan suatu negeri, satu daerah, maka kami perintahkan para pembesarnya, para elitnya, para penggedenya, para tokoh-tokohnya, bisa orang-orang kayanya, bisa pejabat-pejabatnya, bisa pemimpin-pemimpinnya, untuk beriman dan bertakwa kepada kami, untuk berlaku adil. Tapi mereka malah berbuat kerusakan, mereka malah melakukan pelanggaran dan penyimpangan. Maka berlakulah ketentuan kami, kemudian kami hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Bapak Ibu para jamaah, kalau kita mempelajari ayat ini, yang menyebabkan kehancuran, yang menyebabkan terjadinya musibah, itu adalah tokoh-tokoh yang nakal, pembesar-pembesar yang nakal, elit-elit, penggede-penggede yang tidak mau nurut tatanane Gusti Allah. Nun sewu, pemimpin-pemimpin sing boten purun manut perintahe Gusti
Allah, dikongkon iman takwa, diperintah adil, malah berbuat kerusakan, malah zalim kepada rakyat kecil. Itu yang menyebabkan terjadinya musibah dan bencana. Jadi tenang, sing marake bencana niku mboten sing do keplok-keplok, ndoprok-ndoprok, sing melarat-melarat niku mboten. Pembesar, penggede, pemimpin, nun sewu, sing nekake musibah niku mboten kok wong cilik. Yang punya potensi untuk mendatangkan musibah iku sing saiki lungguh no panggung. Menawi mboten trima mumpung dereng monggo mandhap. Lah wong niki ayat Quran pokoke dadi tokoh, penggede, pembesar kok pribadine rusak, ya niku sing marake terjadine kerusakan. Artine ngeten wis. Dadi ke depan nun sewu Indonesia iki iso dadi barokah tapi iso dadi musibah. Mungkin lebih baik, mungkin dihancurkan sehancur-hancurnya. Saya tidak menakut-nakuti karena kita tahu para jamaah dalam sejarah tidak ada di dunia ini negara yang abadi. Tidak ada. Sien wonten negara hebat namine Yunani, Yunani kuno. Wilayah luas, sekarang tinggal cerita. Ada Romawi, kerajaan besar, tentaranya kuat, wilayah jajahannya luas, sekarang hancur lebur. Tinggal ceritane tok, padahal biyen Romawi ku nek perang menangan. Sampeyan ketoke kok ora dong dijak ngomong model ngene iki. Ya wis kadoan, sing cedak mawon. Uni Soviet, ngertos? Dulu Uni Soviet itu negara hebat, negara adidaya, negara superpower. Bersama dengan Amerika Serikat, Uni Soviet itu jadi polisinya dunia. Semua negara takut dengan kekuatannya. Sekarang hancur berkeping-keping. Sing gede kari Rusia tok. Yang lain pecah menjadi negara kecil-kecil. Mustahil rasanya mengembalikan Uni Soviet pada kejayaannya utuh menjadi negara besar kembali. Wis ora mungkin. Kita juga punya sejarah. Dulu ada kerajaan Pajajaran, kuat, hebat, wilayahnya luas, sekarang tinggal cerita. Ada Sriwijaya, wilayahnya hampir separuh Nusantara, tentaranya kuat, nek perang menangan, sekarang juga tinggal cerita. Ada Majapahit yang wilayahnya lebih luas daripada wilayah Indonesia saat ini. Negara-negara tetangga kita itu dulu masuk wilayah kekuasaan dari kerajaan Majapahit. Saiki kari ceritane tok. Nggih napa nggih? Tidak menutup kemungkinan nanti Indonesia ini tinggal ceritanya saja. Loh. Aku kan orang meden-medeni, kan itu sejarah. Sejarah itu aslinya bahasa Arab, syajarah. Napa Bu? Nah, ilate wong Jawa arep ngomong syajarah angel. Mula diunekke gampange sejarah. Wong Jawa ki ngono kok. Fardu ya diwaca perlu. Ridho ya lilo. Zuhur ya luhur. Ramadan ae dadi ramelan. Arep ngomong syahadatain kangelan yo sekaten. Kalimah syahadah repot yo kalima sada. Wong Jawa ana wahing ahing karepe alhamdulillahi rabbil alamin. Ora iso yo ahing andulamin. Wong jenenge Abdullah diceluk Kang Dolah. Abdur Razak dadi Dul Rajak.
Abdul Majid lho diceluk Dul Genjit. Bismillah ya semelah. Wong biyen arep bismillahirrahmanirrahim ki ra iso semellahirrahmanirrahim. Lho wong Jawa ngoten niku kok arep syamir khairan fatrukil bagha ora iso dadi Semar Gareng Petruk Bagong. Syamir diwaca Semar, khairon diunekke Gareng, fatruk diunekke Petruk, bagha dadi. Padahal kuwi filosofi kehidupan. Syamir cancut taliwondo, usaha keras, semangat membara. Khairan melakukan kebaikan, fatruk meninggalkan al-bagha kelacutan. Syamir khairan fatrukil bagha. Kena ilat Jawa diwaca Semar Gareng Petruk. Mula lek nyelameti kematian kae diparingi apem cara Jawa Timuran. Apem niku bahasa Arab, afun. Maknane ampunan. Nah ilate wong Jawa arep ngomong afun, metot-metot kangelan, ya wis diunekke apem. Niku supaya lho sing dislameti ki entuk afun, entuk ampunan. Cara mriki nggih ngoten. Lho ya, aku yo ngerti kok apeme wong kene iki empuk-empuk ngono modele. Ya nek atos ya watu jenenge kok ya. Lho bocah kuwi ben bekti karo wong tuane diulangi donga Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma Rabbighfirli wali walidayya kangelan arep muni Rabbighfirli wali gaweke jajane waliwal. Kados donga sing ayat sing diwaca mau Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya ora kabeh ilat iso fasih. Angel arep Rabbana la tuzigh qulubana. Mula terus digaweke kulub-kulupan. Pokoke nek dijalurke Departemen Perbadokan ini gampang paham. Nah ini juga strategi dari para pejuang agama dalam mensyiarkan Islam di Indonesia. Jangan dikira mbah-mbah kita itu nggak kenal Tuhan. Jangan dikira dulu mbah-mbah kita itu nggak ibadah. Loh mereka juga sudah kenal Tuhan. Sopo Tuhane? Sang Hyang. Nek ngarani ngono, belum kenal Allah, kenale Sang Hyang. Carane ibadah pripun? Manembah. Dadi manembah Sang Hyang. Mulane para wali leh nuntun ibadah boten langsung diarani salat ning diarani sembah yang supaya mudah diterima oleh masyarakat sing wis kulino manembah Sang Hyang. Nek manembah ten pundi panggenane? Ten Sanggar Pamujan. Mula para wali kae le nyebut ora masjid, ora musola, disebut langgar biar dekat dengan kata sanggar. Lho mergo carane merangkul ngoten niku, masyarakat tertarik, Islam mudah diterima. Mula dakwahe sukses. Orang nganggo pengkerengan, orang nganggo tukaran, orang nganggo padu, orang nganggo pententengan, orang nganggo gegeran, masyarakat tetep guyub rukun. Mula daerah mungkin iki nek kepingin masyarakat tetep guyub rukun bersatu, lek gawe acara ngene iki ngundang kiai iki aja sembarangan. Loh, sampean ngundang penceramah ki aja sembarangan. Sing seneng provokatif memecah belah umat kae ora usah ditekake, nggarake ngobong-ngobong suasana. Ngono. Loh, nek iso golek penceramah ki sing model ngene iki. Ngono. Maksudnya model ngene iki sing model ya ngene iki. Ora ngono kae, tapi model ora model ning model lah ngono.
Lho kae arep mlebu kampung, mlebu desa kae dibangun gapura. Kuwi asline bahasa Arab. Wong niku tafaul supaya masyarakate guyub rukun, saling memaafkan. Mula gapura ki asline bahasa Arab. Ghafura maknane pemaaf. Lah wong Jatisrana dikongkon ngomong ghafura. Kangelan mula diwaca paham? Nah sami niki sejarah itu aslinya bahasa Arab syajarah artinya pohon. Pohon itu bahasa Inggrisnya the weed. Pohon apapun pasti mengalami 3 fase. Kula le matur 3 fase. Ngeten niki jenengan paham napa mboten? Mboten pancene wong kene iki ayu-ayu tapi on. Wit napa mawon pasti mengalami 3 tahapan. Pertama tunas, kedua puncak, ketiga tumbang. Wis to wit napa mawon? Pertama terik utawa tukul, kemudian bermodot sampai mencapai puncak dan pada akhirnya ambruk alias tumbang. Tolong dengerin sayang. Nah aku kesini itu karena emang aku sayang sama kamu. Nah, iya, apalagi lihat kayak gini tambah banget sayangnya aku sama kamu. Duh. Saya ini udah termasuk penceramah lama. Sobo Wonogiri ya wis suwe. Jujur. Sekarang banyak penceramah baru. Sempet khawatir sih kamu berpaling ke lain hati. Tapi ternyata enggak. Saya bangga ternyata yang hadir subhanallah luar biasa untuk Jatisrana. Luar biasa. Gak nyangka kalau ternyata kamu tetap setia sama aku. Pokoknya aku kalau ngelihat kayak gini tuh tambah sayang aku sama kamu. I love you semuanya, I love you. Sing tuwek ora usah. Wis tuwek melu-melu ngene kadung asam uratmu kumat meluntir ra iso balik tanganmu. Khusus sing nontok. Jadi gini sayang. Ya wes lek ora gelem diceluk sayang rungokke der-genter. Pohon apapun itu pasti mengalami 3 tahapan. Tunas, puncak, tumbang. Tukul, metit, ambruk. Bong, preng, tunggak. Kebangkitan, kejayaan, kehancuran. Perintis, penerus, pewaris. Mau meneng nih. Jenengan meneng iki perkara angen-angen apa terpesona nyawang kula? Makasih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, jadi ada perintis, ada penerus, ada pewaris. Nah yang ada di masyarakat kita sekarang itu kira-kira yang perintis, yang penerus apa pewaris? Betul. Perintis sekarang sudah nggak ada. Siapa yang merintis Jatisrana ini sekarang sudah nggak ada. Beliau sudah wafat. Udah nggak ada. Siapa yang merintis Wonogiri udah nggak ada. Termasuk perintis Indonesia yang merintis berdirinya Negara Kesatuan Republik Indonesia sudah nggak ada. Penerus hampir punah. Kalaupun ada, sampun sepuh banget disuwuni cerita tentang sejarah rintisan apa disuwuni cerita daerah ini pun mboten saged nyeritake, pun sepuh dikongkon cerita sejarah daerah wis ora iso cerita. Wong wis sepuh
Diajak rapat ten gene forum nggih bolak-balik masuk angin. Dilukno jeding wis beser. Yang ada tinggal pewaris. Betul? Nah, namanya pewaris itu kan tinggal menerima. Pewaris itu ora melu rekoso. Pewaris itu ora melu berjuang. Kantun ngrasake pewaris niku, kantun nampa, kantun nrimo, tinggal menikmati, itu pewaris. Betul? Lho kula sampeyan niki pewaris. Mboten nderek berjuang ten Indonesia nih. Ora melu perang, ora melu rekoso, ora ngrasake toh nyawa. Ora nganggo pengorbanan, keringat, air mata, darah. Kula sampean niki karin nrimo warisan. Kantun menikmati warisan. Nah, saiki sampean kula aturi. Namine pewaris niku kantun nampi. Ana wong nampa warisan, warisane apik. Ning bermasalah. Arep ngurus wegah. Kira-kira warisane dinapake? Nampa warisan tanah, amba, luas, nggone strategis, tanahe apik. Ning tanahe bermasalah, arep ngurus surat-surate wegah. Apa maneh pas duwe utang, kira-kira warisane tanah dinapake? Wong potonganmu pinter adol. Halo? Pak Kepala Desa, Pak Polon Jatisrono, niki perintis, penerus napa pewaris? Pewaris. Aku kuwatir engko Jatisrono ki nang didol karo Polo. Lho kok ngaku perintis lo kapan lek ngrintis Jatisrono piyambake? Pewaris. Lho, nampa warisan nek kira-kira bermasalah lho ya didol. Lah, jenengan mboten kuwatir engko ge Indonesia ki didol. Halo? Mikir apa ora ya wong-wonge? Jenengan ketoke kok tenang, soalnya jenengan ki ora mikir. Mungkin wegah arep mikir, mungkin ora iso mikir. Tapi ketoke sing nomor loro iki ora iso. Soalnya sampean ki bagus ayu neng. Leh, wong saiki ki usum kok wong adol-adol warisan niku. Sampeyan mboten ngertos. Woi. Leh, lah mangke nek pulau yang tidak berpenghuni mulai didol. Engko enek wilayah meneh didol, wilayah meneh didol. Ya suwe-suwe ndasmu iso didol engko. Nuwun sewu. Lah wong saiki ana kok wong adol masjid iki ana. Lho, masjid kuwi didol, terutama nek menjelang pilkada. Utawa wonten caleg-caleg sing mara nika mbah calon legislatif, mbah calon legrek. Lho niku wonten wong adol masjid. Pokoke Pak, masyarakat mriki niku manut kula sedaya. Pokoke nek kula ndukung sampeyan mesti wong-wong niku mesti manut ndukung sampeyan kabeh. Bareng dikei dhuwit dimodali kalah. Wonten mboten sing model ngoten niku? Wonge teko. Manggone nang ngisor apa nang panggung? Nang panggung. Wonge nganggo celana apa sarung? Sarung. Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine putih apa ireng? Sing endi to ki wong iki? Iki yang nganggo sarung, baju lengan panjang, pecine ireng. Ki yo sarung, lengan panjang, peci ireng. Sampeyan aman Pak Kapolsek, pakai celana kok. Aman wong TNI Polri ki netral kok. Aman. Sik, engko ketemu engko.
Lho gara-gara ngono iso dadi perpecahan kok. Sing asale wis apik kompak guyub rukun gara-gara beda pendapat terus akhirnya malah do pengkerengan. Wonten mboten sing ngoten niku? Ya Allah. Wonge ya teko. Manggone nang ngisor apa nang panggung? Nang panggung. Nganggo celana apa sarung? Sarung. Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Ngadeg. Ora ono kok sing ngadeg. Sing ngadeg meng aku tok. Berarti maksudnya aku. Matur suwun. Monggo polo terusne ceramahe aku tak ngalih wae. Ya Allah. Lah terus sakniki. Lah terus iya. Lah sakniki kula jenengan kabeh niki mesti kepingine barokah. Nggih napa nggih? Wis, kuncine amanu wa taqau nek diringkes ayo dadi wong apik. Wis ngono wae. Berjuang wis sak isone. Wis, sing penting manfaat sampean iso nglakoni, lakoni. Untuk jadi manfaat untuk negeri ini. Ya otomatis juga manfaat untuk pribadi, manfaat untuk keluarga, manfaat untuk masyarakat. Bapak Ibu para jamaah, untuk menjadi orang yang manfaat gak harus jadi tokoh dulu, gak harus jadi orang besar dulu. Ngapunten, apa dipikir yang bisa manfaat itu hanya tokoh-tokoh, hanya pemimpin-pemimpin, hanya pejabat-pejabat? Kalau rakyat dianggap gak punya pangkat, gak punya jabatan, gak bisa manfaat. Salah. Kadang rakyat biasa gak punya jabatan, gak punya pangkat, tapi hidupnya jauh lebih bermanfaat untuk negeri ini daripada yang punya jabatan dan pangkat tapi malah merongrong. Alah wis urung-urung wis mbok keploki ngene iki gale aku bingung ngene iki. Ya ora kok supe kok ruwet. Loh. Banyak orang kecil melakukan hal kecil tapi manfaatnya jauh lebih besar daripada hal besar yang dilakukan oleh orang besar. Longke hal kecil yang dilakukan oleh orang kecil bisa jadi manfaatnya lebih besar daripada hal besar yang dilakukan oleh orang besar. Contoh, hal kecil dilakukan oleh orang kecil, menanam pohon. Hal kecil yang melakukan ya orang kecil, sing sergep-sergep icer-icer nanam-nanam wong cilik-cilik. Bisa jadi itu manfaatnya lebih besar karena itu bisa menampung air, karena itu bisa mencegah erosi, bisa mencegah tanah longsor. Itu juga untuk nambah oksigen, menyehatkan lingkungan, menyehatkan masyarakat. Manfaatnya besar daripada hal besar yang dilakukan oleh orang besar. Proyek besar dilakukan oleh orang besar, tapi itu malah ngrogoti duwe rakyat. Loh. Ngono. Mulane sampean lek kepengin dadi manfaat ora kudu ngenteni dadi wong gedhe. Wong rencanane sampean sampai mati ora iso dadi wong gedhe. Ya apa sing iso sampean lakoni, pokok manfaat lakoni. Gitu loh. Nek wong cilik cita-cita ora usah dhuwur-dhuwur. Kula sampean ki wong cilik, ongkla-angkle, lungguhe dingkle, jarang-jarang mangan iwak pite, panganane trimo iwak bete, ora tau duwe duwe, lek ana apa-apa kecuthik di ibarat driji tangan tri bojen. Ya cita-cita rasa dhuwur-dhuwur, jentik aja pengen njunjung salon, aja pengen njabut cagak listrik, puklek. Wong jentik kok cita-citane kegeden. Berarti ora enek manfaate. Enek urusan upelirung, cukel watu, karo silit pitik. Lho pitik ki wayah ngendhok apa ora?
Kuwi sing mlebu jenthik. Bareng dilebokke kok grek, ngendhok iki atos kok. Bareng dilebokke kok brus, ora ngendhok. Kuwi urusane jenthik, aja jempol. Mesake pitike. Ya Allah. Ngene lho. Isone apa pokok manfaat ayo dilakoni. Nun sewu. Gampangane ngeten mawon. Bapak sampean lek iso ngaji dadi kiai. Mulang bimbing masyarakat, membina morale masyarakat. Tapi lek sampean ra iso ngaji, tolong aja dadi kiai. Bingung nih wong akeh. Ora iso ngaji kok dadi kiai kok yo bingungke wong akeh. Nggih mboten? Ora kudu dadi kiai sampean. Bantu kiai wis padha wae. Bantu perjuangane kiai. Padha wae kuwi manjahaza faqad ghaza. Sapa wonge nyangoni wong budal perang, entuk ganjaran padha karo ganjarane sing budal perang. Sapa wonge nyangoni kiai, embo. Lho, ora kudu dadi kiai sampean pengen entuk ganjarane kiai. Ngono lho. Lah iya sampean bantu perjuangane kiai padha wae. Kae lho bangono gedung madrasahe. Padha wae kuwi. Diomongi kok. Mas nek suaramu apik. Nah, dadi vokal selawatan, adzan, berjuangmu ngono kuwi. Nek suaramu elek, ora usah adzan. Ngerusak kuping. Suarane elek senengane odot-odotan mik. Pengen adzan dong, mula cara fikih, wong suarane elek kok adzan kuwi hukume makruh. Yang ganggu lingkungan kok. Lho sayange saiki sing suarane apik-apik do ora gelem adzan, sing jeh nom-nom ngene iki do ora gelem adzan. Rata-rata tukang adzan no langgar no masjid wis mambu-mambu kuburan ngono. Lho rungokke lek subuh kae lah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lah sing nom-nom ngene iki mlungker, mabrek iler. Lene sampean suarane ora apik ora kudu adzan, Mas. Ya tukang nyapu, tukang ngresiki telek cecek wis padha wae. Sampeyan nek iso mulang dadi guru, monggo. Lah nek ra iso mulang ya aja dadi guru, mesake murid-murite. Ya koplak kok. Mikir sampai mbeluk ndase. Ya apa sing diomongne Bu Guru iki? Ya Allah, ra dirungokke aku. Sama nek iso organisasi, ya berjuang lewat organisasi. Bapak Ibu, misalnya neng lingkungan sampean iki dereng wonten jamaah tahlil, sampean bentuk jamaah tahlil, berjuangmu lewat kono kuwi. Iso organisasi ya berjuang lewat organisasi. Mbuh dadi ketua, mbuh dadi sekretaris, mbuh dadi bendahara, mbuh dadi anggota. Nah, anggota ki yo penting, kabeh-kabeh pengen dadi kepala. Aku gelem melok pokoknya dadi kepala, nek ora dadi kepala, moh aku trimo didadekke sikil-sikilan. Lha rumangsane sikile ora penting ngono apa piye? Enek kepala ra enek sikile? Halo? Coba sampean pikir. Kabeh-kabeh kok do pengen dadi kepala. Mbah malah do ngingeti banser kok. Dilanjut napa mboten? Ya kalau minta dilanjut perhatiin aku dong. Aku kesini itu demi kamu. Tapi kamu malah nyuekin aku. Lanjut betul. Nih. Ojo kabeh-kabeh pengen dadi kepala. Nah, anggota yo penting. Mah aku terima didadekne sikil-sikilan lho. Rumangsane sikile ora penting ngono apa piye? Enek kepala tapi ra enek sikile. Ayo. Coba ndas tok gemblimbung nang dhuwur meja.
Mek plorak tambah medeni wong. Mulane kepala penting, sikil ya polo penting, warga ya warga tok ora enek polone, bingung. Wong ora enek sing mimpin, padha karo sepur ora enek lokomotive, sepur ora enek ndase, ora mlaku. Apa meneh polo tok ora duwe warga. Ya kaya acara ngene iki lho jenengan sedaya penting. Kula ya insyaallah ya penting. Nah kula mboten saged mbayangke kok umpama mboten enten jenengan nang kula ijen ten mriki. Saudara-saudara, mari beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, saudara-saudara. Rawani aku. Ya edan kok. Mulane jenengan rawuh ya alhamdulillah menyelamatkan saya rasido edan. Penting kabeh. Mulane lek wis nggo dhuwur ya aja lali sing cilik kuwi. Ngono lho. Iso duduk di kursi dewan ya mergo sing nyoblos ya sing keplok-keplok nang ngisor kuwi lho. Ngono. Wong biyen iki janjine kan arep memperjuangkan aspirasine rakyat. Nah, sampean ki minangka dadi wakile, mula wong-wong do semangat nyoblos sampean, milih sampean. Mereka menaruh harapan besar kepada sampean untuk kesejahteraan mereka. Ngono. Wong wis sing dienggo kuwi anggaran kuwi duweke sapa? Ya duweke rakyat. Balik kepada rakyat. Sing nang dhuwur kae mung ngatur ngono tok, rumangsane duweke wong sing nang dhuwuran. Ya ora. Mergo sampeyan yang dipercaya, dianggap pinter untuk mentasarufkan. Ngono jangan kecewakan rakyat, gitu loh. Nah, rakyat kalau sudah dikecewakan yo ngono kae dadine. Lah, lho kok iso ngamuk iki lho. Ora entuk, dipikir menyampaikan aspirasi oke, tapi carane kudu sing apik. Apalagi Indonesia. Indonesia ki masyarakate adiluhung, terkenal tepo selira unggah-ungguh, adab sopan santun etika dijunjung tinggi kok. Lah nek sampai anarkis ngerusak niku ya tidak dibenarkan. Dari sudut pandang manapun tetap salah. Ya kudu jernih pikirane. Lah kae sing mbok rusak kae kantor dewan misalnya sing dirusak wong-wong, kantor kepolisian, fasilitas umum. Lho kae sing digembangun ya duwike rakyat. Lho kantor DPR sing dirusak kok lah rumangsane sing digembangun iki duweke DPR. Ya ora kok sampai DPR gelem bangun, malah DPR gajine njaluk mundak terus kok. Kae sing digembangun kantor kae ya duwike. Lah nek dirusak, engko lek bangun maneh bangune ya nganggo duwike. Berarti sing ngrusak kae wong oon. Wong wae dhewe kok dirusak. Coba gaya tambah rugi bolak-balik. Pikir toh pikir. Boleh nggak setuju dengan perilakunya, dengan kebijakannya, sampaikan tuntutan dan aspirasi dengan cara yang baik. Aku gelem kok dikongkon mimpin demo. Pokok carane apik. Lho gak apa-apa cekelono mik. Wis aku sing tukang bengok-bengok. Ayo. Pokok carane apik. Ngono lho. Siap aku berhadapan karo ngono-ngono kuwi. Ya ora kok nganggo cara sing apik kok bahaya. Wong kita mencari keadilan. Carane kudu apik. Ngono lho, paham? Paham? Lah sing nang dhuwur kae kudu ngerti. Sampeyan iso lungguh nang dhuwur kae iki ya mergo jasane wong cilik-cilik iki. Mula omonganmu aja arogan, aja sakarepmu dhewe leh ngomong. Ngono. Wes kesel aku. Lah terus lho iya. Iya. Lagi pentingnya persatuan dan kesatuan. Wong cilik ki rumangsane ora penting ngono apa piye? Kaya misale Kecamatan Jatisrono. Kuwi entuk piala dan penghargaan tingkat nasional.
Misale karena terkenal kecamatan yang warganya guyub rukun, lingkungannya bersih. Akhirnya nompo piala. Sing nrimo piala Pak Camat sebagai kepala kecamatan. Tapi apakah kecamatan Jatisrono bersih dari sampah? Sing jumputi sampah ki Pak Camat. Got mampet banyune banjir ki sing nyogroki ngene iki Kapolsek. Ya ora ya Sumiyati, Sumiyatun, Ratemi, Rondiah, Supiyah, Sundari, Sulastri. Lho nggih napa mboten? Lah iya kok ya. Wes iki ra rampung-rampung iki engko. Lah ayo saiki Indonesia ki wonge ket biyen adiluhung guyub rukun kok. Kae kun kal yaden wala takun kal udhunain. Kula sampean ki dikongkon kaya tangan loro, aja kaya kuping loro. Ayo, tangane sampean loro, nggih napa nggih? Jawab, tangan sampean loro, nggih napa nggih? Beda napa padha? Kok iso padha iki lho. Tanganmu kiwa karo ngono apa piye? Ya beda wong kiwa karo tengen. Beda kiwa karo tengen, tapi rukun, pengertian, saling menghargai. Ngono lho, delok tangan kiwa gatel, tangan tengen ra usah diundang, ra usah diceluk. Mara kok. Kowe gatel ta wa? Iya ngen. Kene tak kukur lho. Genten tangan tengen sing gatel. Lho kiwa ora usah diceluk ya teka. Kowe gatel apa piye ngen? Iya wa, ne tak kukur. Lho. Kiwa tengen kok padha gatele ya kukur-kukuran. Penake ngono. Mula lek tanggamu lara kae paranono. Kowe ora usah kok tekon. Arep marani tanggane lara tekok sik. Kowe partaimu apa? Kowe milih caleg sapa? Ning tanggane lara ora usah mbok tekoki. Kowe nang mara ditiliki. Ngono lho. Ora usah kate mbok tekoki. Kowe NU apa Muhammadiyah apa LDII. Mbak, tanggane sampean jarene lara, ya wis ana seminggu. Lah sampean ya wis nyambang. Kae ora padha karo ngene-ngene iki kok. Beda kae beda. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana aku ngerti, pokoke wonge saiki lungguhe sembujung. Wonge rada lemu. Lho ya lho. Ya kuwi wonge kuwi. Rada lemu, klambine ireng. Kaya tangan iki lho, kaya tangan, Masya Allah. Cobi pengerten nek digo mlaku kae. Jarene kiwa, ngen kowe arep maju to ngen? Iya wa, ya wis aku tak mundur. Terus kiwane ngomong genten ya ngen aku pengen nang ngarep. Oh iya wa, nang maju, tengene mundur. Jajal ora pengerten, maju bareng. Oh vampir dadine. Ngono lho. Padahal tengen karo kiwa ki beda. Tugase beda. Tengen bagian sing apik-apik. Salaman tangan sing banter sayang. Tanda tangan, tangan. Manggake tamu, tangan. Dada, tangan. Kiss bye, cium jauh pakai tangan. Alah tuwek ra usah bales. Tuwek ngene-ngene. Ya karepku ya sing nom. Baleni. Salaman tangan. Tanda tangan, tangan. Manggake tamu, tangan. Dada, tangan. Kiss bye, tangan. Nampani duit, tangan. Ngono sing kiwa ya ora demo. Yo ora iklan, operatore pekok.
Wong kene serius petentengan kok iso dikei. Kuwi operator apa diji to kuwi? Ini pengajian kok pekok. Yo. Ha mbok ngono ya tengen ki bagian sing apik-apik. Salaman, tanda tangan, dada, kisbah, manggake tamu, nampa dhuwit, tangan tengen. Lho sing kiwa sadar kok sing kiwa. Ya ora katik demo, ora katik protes. Pancene aku ki seksi kebersihan. Tugasku wilayah belakang. Nrimo. Lah sing tangan tengen pengerten. Wah kiwa aja dadi atimu ya wa. Pancen aku bagian nampa dhuwit, tapi engko nek tak tukokke jam, kowe sing nganggo ya wa lho. Pamer jere ya pantes pamer wekku apik kok. Wekmu iku danan mati ngono. Aku sing nampani dhuwit wae, tapi engko nek tak tukokke ali-ali, tak tukokke cincin kowe sing nganggo le. Ngono. Iki tangan. Dadi wonge dikongkon sing Lah rukun kuwi ra kudu padha. Ngono lho. Wong kadang-kadang padha ya ora iso rukun kok. Halo? Rukun iki ora kudu padha. Ora padha nek gelem rukun, tambah enak. Gula karo kopi padha napa beda? Beda. Rupane beda, bentuke beda, rasane beda. Gula putih, kopi ireng. Gula persak, kopi lembut. Gula legi, kopi pahit. Ora padha ning nek gelem rukun dadi siji nanggone cangkir. Godhokne banyu bareng wis umup suntek terus diudhek. Ora sida ngombe. Usil iki kok. Dadi enak. Ngono lho, paham? Wong lanang karo wong wadon padha napa beda? Beda, apa-apane beda. Wis to kon dhuwur sampe tok ngisor lho beda kabeh. Njaba njero beda. Tapi nek gelem rukun digathuk-gathukno iso piye no modele. Paham? Lho, sing padha kadang-kadang ra iso rukun kok. Ngapunten. Padha Islame ora rukun, wonten apa mboten? Padha NU-ne ora rukun, wonten apa mboten? Lho, kadang-kadang gara-gara sepele ya mek beda pas pilihan polo kae le. Beda pilihan terus ora gelem rukun, padahal wonge ora bodho niku ya pinter. Wonten apa mboten? Ana. Kuwi wonge nang kono kuwi. Pokoke wonge saiki ngingeti aku. Ya Allah. Lah piye to maksude iki? Lah bangunan-bangunan kae, bangunan masjid, bangunan sekolahan, bangunan omah, bangunan gedung, ya kae bahan-bahane ya ora padha. Ana wesi, ana koral, ana kayu, ana semen. Ana apa maneh? Paku macem-macem, ora padha, tapi gelem rukun, mulane kae kokoh berdiri, dadi kuat kae. Ora padha ning gelem rukun. Njajal umpama bangunan kae padha bahane. Pasir kabeh, ya ora dadi omah. Mbok paham mbok ora ngene iki. Sampeyan mbok beda organisasi ya biyene. Biasa beda partai lumrah. Sijine ngapunten beda ormas, sijine NU, sijine Muhammadiyah. Rapopo ayo saling menguatkan, tambah apik, kuat ngono lho. Gara-gara mek beda nek subuh nganggo kunut karo ora nganggo kunut, biyen tukaran, biyen kae. Sing NU ngomong kudu kunut kuwi, mergo kuwi sunah abad. Nek lali ora kunut digenti sujud sahwi. Dalile jelas kok jere Muhammadiyah. Ora bener kuwi, hadis sapa kuwi, dhaif. Sing bener ya ora usah nganggo kunut. Jere NU kudu kunut, Muhammadiyah rasa kunut. Dewangi tukaran biyen niku biyen. Alhamdulillah lek masyarakat Jatisrana wis dewasa dalam berpikir dan bersikap, saiki wis ora ana gegeran.
soal kunut. Soale wong Jatisrana wis akeh sing ora salat subuhan. Dadi lha sing arep digegerke apa wong? Ya Allah, ya Allah. Biyen kuwi ngono kuwi biyen. Wong saiki wis ora enek ngono kuwi. Ora enek. Kae ngopo kae wong enoke mati ning kuburan kuwi ditalkin. Ya Sukadi. Nyatane Sukadi yo meneng ae ora jawab kok. Wis mati kok antik kok nganggo diomongi, dituntun barang ngono kuwi. Le nek ra seneng ya wis ora apa-apa tapi ora usah ngilok-ngilokke. Kuwi lamun ora nalkin sing mati ya nalkin sing sak meger-meger urip nang dhuwur ya perlu ditalkin kuwi. Ngono lho, wong mung beda ngono tok entuk-entuk ngono lho. Ngono. Apa kuwi nganggo diadani barang? Kubur ya kubur, wong mayit kok diadani. Ora arep salat kok diadani jere. Lah nek mboten remen adzan nggih mboten napa-napa, mboten usah ngilokne sing nganggo adzan. Wong adzan ya ora mung kanggo salat tok. Bayi lahir ya dikon ngandani, mosok kuwi bayine arep salat. Makanya nek angin ribut yo banter angine lesos kae dikon ngandani. Nyatane diandani ya lerep kok angine. Ngono lho, ana kebakaran ki dikon ngandani, banyune genine gek nang ngono. Adzan. Tapi ya ana sing nyirami banyu bereng. Ku nang adzan kabeh. Ya lunas sak desa. Wong arep lunga iki dikon ngandani, wong arep lunga haji, arep lunga umroh, bahkan arep lunga adoh senajan ora haji ora umroh, sunah diandani. Ngono lho. Ana wong kejinan, kerasukan jin, kon ngandani kuwi. Ujine kepanasan metu. Wong kesetanan ngamuk-ngamuk nesu-nesu kae kon ngandani. Gek nang lerep, gek nang adem. Mulane Pak lek bojomu pas wayan nesu-nesu. Wong lanang nganggo sakarepe dhewe, ngekeki dhuwit ora tau akeh belanjani ming sithik ngene iki aku masak ora enak nesu-nesu. Rumangsane dadi wong wedok ngono penak ngono apa piye? Aku leh ngirit-ngiriki dhuwit sakmene iki tak kanggone pirang dina. Apa dhek yo ngerti nek aku duwe utang nang gone toko ngarep nganti sakniki aku ora wani blonjo ning kono. Dhuwit nek kecekel wong wedok ora ming kanggo blonjo tok, anak jajan yo nganggo iki gek mbayar TP iki nganggo dhuwit iki. Aku kurang ngalah piye nganti gelangku kalungku yo tak dol. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi lho wonge. Ngono kuwi Pak, sampean ora usah melu-melu nesu kuwi nang candak cek sirahe terus adzani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai terakhir Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Colke, Pak. Waras engko wong wedok kluyur. Wis rada ado terus noleh wong edan. Lah terus piye maksude iki? Wis pokoke kon sing rukun, ngoten nggih? Kaya tangan loro ya lho, kaya tangan loro. Nah iki beda-beda, drijine 5 beda-beda, ukurane beda. Dawa ndeke beda, jenenge beda, fungsine beda, tapi rukun. Coba driji 5 ki nek gelem rukun, apa sing gak iso dicekel? Kabeh semua bisa dipegang asal mau rukun. Semua bisa dipegang. Ini mbok paham mbok ora ngene iki. Tapi lek gak gelem rukun, ya iso nyekel apa driji 5 ngene gak gelem rukun. Wis muga-muga ngerti, paham. Kapan-kapan tak terangno lek diundang meneh. Wala takun kal udzunen, jangan seperti dua telinga, aja kaya kuping loro. Maksudnya piye? Kuping loro kiwa karo tengen, iki cidhek, parek, dekat tapi ora tahu petuk. Ayo sapa kupinge sing kiwa karo tengen tahu petuk? Padahal yo erek jarake mung semene iki, tapi ora tahu ketemu. Lah nek tangan kan petak-petuk terus. Woi. Lah wong karo sedulure iki ya erek wong sak lingkungan. Ngono ku ya ora tau takokan, ketemu ya malah padha mlengose. Wonten apa mboten? Ana kudung coklat karo kudung ireng kuwi lho wonge. Padahal omahe ya erek sak lingkungan.
Kuping loro iki ngono. Erek tapi ora tau ketemu. Terus ora peduli. Kuping kiwa gatel. Kok sambat ta kaya apa? Ngen aku gatel ra ngurusi. Gatel-gatel lo, mbok cukil watumu kebek, mbok cureken aku ora ngurusi. Semono uga nek kuping tengen gatel, kuping kiwa ya ora ngurusi. Tur sifate hasud, suka iri. Nek kuping tengen dinggoni anting, sing kiwa ya njaluk, tur kudu padha. Wis nganggo sasise tok, wong bento. Utawa sing tengen gedhe sing kiwa cilik, ngene. Ana wong gaweane ku iri wae. Tanggane bangun omah iri, tanggane tuku kendaraan iri, tanggane tuku tanah iri. Wonten apa mboten? Tangga entuk arisan iki lho, iri. Wonten apa mboten? Enek, aku ngerti. Pokoke nek sing iki wonge nganggo jilbab kembang-kembang. Bareng tanggane bangun omahe sing dadi sasaran musuhe kok. Pak, sampean ngerti apa ora? Halo. Omah-omah rumah tangga lagi 5 tahun wis bangun omah tingkat 3. Lah sampean dadi bojoku wis ana 15 tahun ora ana perubahane. Kawit mbiyen kaya ngene wae, wong lanang kok keple ngono wae kira iso apa-apa. Sing lanang karek urip matane tok ketap-ketip ngono. Terus metu teko omah kluyur lungguhna perapatan lenger nganti dirubung laler. Lah astagfirullahalazim. Piye maksudnya gue? Aku tuh sebenarnya tahu kalau kamu tuh sayang banget sama aku. Sama kok aku juga sayang sama kamu. Ya Allah ya Karim. Kula saestu seneng kula ningali masyarakat Jatisrana niki ketinggal jan kompak guyub rukun. Mulane nang Jatisrana kene ya wis tentrem, mboten enten ribut-ribut, mboten enten kesro-kesro, Wonogiri ya ayam tentrem, alhamdulillah. Kayak aku krungu kabar wong Jatisrana ki terkenal loman-loman wonge. Mulane daerahe aman. Lha wonge do seneng sedekah kok. Ya infone ngono, jere wong Jatisrana ki nek petuk kiai do nyangoni gayane. Ya aku krungu kabar ngono Pak Polo. Infone mulane ya Jatisrana ki aman Pak Kapolsek nggih. Aman kondusif alhamdulillah. Dadi Kapolsek nunggone Jatisrana nyantai, pengajian iso nunggoni nyantai. Lha mungkin no daerah liyane ini ki anak buah dikerahno. Waspada siaga 1, waspada siaga 1. Kapolsek Jatisrana delok nyantai ini. Nyantai. Lho soalnya wargane guyub rukun alhamdulillah. Nah coba saiki dibuktekke lek wong Jatisrana niku loman-loman ahli sedekah. Lho iki ana permintaan teko panitia Departemen Pengemisan. Lah aku disurati kok karo panitia. Niki wau surate tak delekno ndi mau. Mangke sarunge mangga. Nah, kotak infak keliling. Mohon sampun. Dereng niki lha niki kula disurati niki. Monggo panitia yang ditugasi sambil teman-teman grup sholawat 1-2 lagu sholawatan kula nggih tak istirahat sik Bu. Soale mantun ngeten kula geser magetan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo monggo Bapak Ibu panitia sampun siap, tolong siapkan infak terbaik, Bu. Kersane cepet, jenengan sakniki nang digegem duwite. Mungkin es kotake sebelah jenengan kari plung ngono. Aja kok panitia wis nang pinggire, sik njukuk tas, njukuk dompet, buka dompet, milih dhuwit 2000 dhuwite lencu. Pokoke sing nganggo kalung
Sing duwe gelang nek nyemplungi kok sak ngisore 20.000. Titenono seminggu ngkas. Entah apa yang terjadi. Aku ora ngancam ora aku. Biasane wong medhit mesti enek-enek ae wong medhit. Nek wong lomo insyaallah selamat. As-shadaqatu tadfaul bala. Sedekah iku iso nolak balak, ya balak donya ya balak akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, ngene lho Bu, ngene iki golek panitia entuke akeh kan enak ngundang Abah Hanzal panitiane Bathi. Ora rugi. Bu. Bapak sing ikhlas nggih. Pun najan kala wau jenengan sampun misale dibaleni meneh tambah keren, tambah apik. Lho malah sae wong Pak Bupati mboten rawuh ya ora ninggali nek trimo wakil ngene iki ora ndek dhuwit ngene iki. Apa ngene iki? Ya arep-arep bantuane wong ora teko. Ada tugas ke Jakarta. Nggih Bapak nggih. Makanya beliau mewakilkan kepada jenengan keserahe. Pak Kabak Kesra mewakili beliau, tapi ya mek mewakili sambutan tok. Ya ora ninggali ora ndek dhuwit kok dhek. Ora dipasrahi kok ya kapan-kapan polo mara bupati sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo monggo. Alamati ana solaiku bapak batane mukmin anut ing syariat kang dien lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuane. Sallu ala Nabi Muhammad. Alamati ana soleh iku bapak adane mukmin anut syariat kantin lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken wong tuane.
besok gede dadi wong agung. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Walinge Kanjeng Sunan sing eling lan waspada urip ning alam dunya kabeh bakal musna. Pituture Kanjeng Nabi iku kabeh saka Gusti. Yen wis krungu swara adat enggal pondok sembahyang coblak suwung tenggelet manggung ketutung batu boleh lalilu boleh ake sir bong dele kopong sir bong dele kopong coblak suwung tenggelet manggung ketutung kundat pakem boleh lalilu sopong gunung dele ake sir bong dele kopong sir bong dele kopong. Aku mau aji pusat no aji ning rokok yen kabeh nyembah Gusti kemari Pak lo Cinawi. Tentrem ayem negeriku, tentrem ayem jadi sronoku. Surat tira jaya ning rat lebur dening pangestuti. Coblak suwung tenggelet manggung ketutung kundet pati boleh lalilu sapa guyon dele ake sir bong dele kopong sir bong dele kopong coblak suwung tenggelet manggung ketutung kundet pati boleh lalilu sapa guyon dele ake sir bong dele kopong sir bong dele kopong. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah saiki kula sampean derek bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ampun supe ndongakne pemimpin. Ndongake pemimpin niku wajib. Mulane ten ngene khotbah-khotbah nika dikengken ndongake pemimpin. Soale yen pemimpine sae mangke sing dipimpin masyarakate nggih dados sae. Tapi yen pemimpine rusak mangke sing sengsara nggih masyarakate. Kane ayo sebagai warga negara yang baik, apapun yang bisa kita lakukan selama itu manfaat, monggo ibda' binafsik, mulai dari diri kita masing-masing. Jangan menuntut orang lain untuk berbuat kebaikan. Mari kita mulai dengan menuntut diri kita sendiri untuk melakukan kebaikan. Wis gak usah arep-arep wong liya mbok kongkon apik-apik, wis tok awake dhewe dhisik. Awake dhewe niki ayo dituntut dijak apik. Ngoten nggih? Nggih, mangke sakderenge kula lanjut niki kula wonten permintaan, ada anak yang pengen banget ketemu sama saya katanya. Namanya Nanda siapa? Musyafa. Mana ada? Ada anaknya. Wonten. Iya. Sini nak, sini nak. Oh sampean yo pengen. Nanti urusanku sama kamu nanti. Coba sini bawa sini nggih. Oh masya Allah. Kersane duduk sini. Duduk di kursi sini. Nah nggih. Duduk di kursi. Ya. Assalamualaikum Mbak Hanza. Hah? Ya apa? Gimana tadi? Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa sayang? Perkenalkan, nama saya Muhammad Yahya Huwaindi Musyafa. Dulu belajarnya sama Abi, sama Umi, dan kakak. Panggilannya Musyafa ya? Ya, Belajarnya sama Abi dan Umi dan kakak. ya. Nah, terus? Terus sering belajarin ayat-ayat, baca surah, itu juga bisa, Abah. Oh, sering pelajari ayat-ayat, baca surah. Emang Musyafa pengen ketemu Abah? Iya, pengen. Abah siapa? Abah Anza. Loh, Musyafa kok ngerti Abah Anza dari mana? Dari YouTube. Emang Musyafa pernah nonton YouTube? Pernah. Sama siapa? Sama Umi. Sama Umi. Dengerinnya di YouTube. Iya, Terus Musyafa pengen ketemu Abah Anza. iya. Kenapa kok pengen ketemu? Karena Dedek pengen menjadi profesor yang hafal Quran. Masya Allah, tepuk tangan. Musyafa ini pengen jadi profesor yang hafid Al-Quran. Ya. Masya Allah. Kalau sudah ketemu Abah Anza, mau apa Musyafa? Maunya kori. Mau kori? Ya, Emang bisa? bisa. Yang ngajari siapa? Abi, Abi. Musyafa sekolahnya di mana? di rumah belajar sama Abi. Oh, di rumah belajar sama Abi. Iya, Sama Umi. iya. Masya Allah. Cita-citanya pengen jadi profesor yang hafidz Quran. Iya, Sekarang udah mulai menghafal Quran belum? udah. Udah dapat berapa juz? Udah dapat 6. Tepuk tangan, tepuk tangan. Udah dapat 6. Musyafa, Ya. sekarang umurnya berapa? 8 tahun, Abah. 8 tahun. Ya, Ya Allah, Musyafa kok cakep, kok pinter banget sih. iya. Karena Dede itu ngajarin kori. Ngajarin kori, terus? Terus ngajarin ayat suci Al-Quran. Sampai juz 1, 1, juz 2, 2, juz 3, juz 3, juz juz 4, 4, juz 5, juz 5, juz juz 6. 6. Coba juz 4 itu permulaannya seperti apa? Yang juz 4. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi 'alim. Kullu ta'ami kana halal li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala Ya, Taurat. cukup. Sekarang yang juz 2. Oke. Oke, mulainya juz 2. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha qul lillahil masyriqu wal maghrib. Ya, sekarang yang juz 6. Awalnya juz 6. La yuhibbullahu jahra bis-su'i minal qawli illa man yulim. Wa kana Allahu sami'an 'alima. Sekarang awalnya juz 3. Tilka rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Awalnya juz 2. Sayaqulu sufa'u minan nasi
sima warahum angin berati murati angin berati murati kanu alaiha qulillahil masyriq wal maghrib. Dah, sekarang lanjutkan. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'. Lanjut. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tu'izzu man tasha' biyadikal khair innallaha ala kulli syai'in qadir. Tepuk tangan, Masya Allah. Ini baru 8 tahun dan ya Allah mendapatkan anugerah dari Allah dengan keterbatasan penglihatan. Subhanallah, tapi anak ini luar biasa. Al-Quran masuk bukan hanya di otaknya tapi di hatinya. Ya Allah, kamu cakep, kamu keren. Masya Allah. Apa? Ya, apa sayang? Izin minta sarung. Kamu minta sarung? Ya, Sarungnya cap apa? cap mangga. Tepuk tangan. Mustafa kok tahu kalau sarungnya cap mangga? Iya, baru tahu di YouTube, di TikToknya Abah Hanja. Masya Allah. Loh, tadi katanya mau kori. Wa ma zadahum illa imanan wa tasliman. Masya Allah. Abah, Dalam. biasanya Abi itu sering pakai sarung yang cap mangga. Mustafa ngerayu apa ya biar dikasih sarung ya. Ya, Nanti kalau jadi profesor, hafal Quran, terus Mustafa mau ngapain? mau suan juga bisa. Masya Allah. Kamu kalau setoran hafalan Quran ke abinya sendiri apa ke Umi? Ke Abi Ke abi. Mustafa punya kakak? punya Namanya siapa kakaknya? kakak Lutfi, Kak Lutfi. Adik punya? punya Adiknya siapa namanya? lengkapnya Muhammad Yahya Hawaindi Usyafa. Masya Allah. Tepuk tangan. Ini anak istimewa, anak hebat ini, anak istimewa ini. Insya Allah. Nanti kalau udah hafal Quran, udah hafal 30 juz, nanti ketemu lagi sama Abah, dikasih hadiah sama Abah. Ya, Ya, oke? oke. Nanti kalau Mustafa udah dapat 30 juz selesai, datang ke rumahnya Abah, minta diantar abinya ya. Ya, Ya? ya, Minta diantar sama abinya. ya. Tak kasih hadiah spesial nanti. Tapi nggak usah dikasih tahu ke orang-orang, nanti Ya. mereka iri nanti mereka. Oke, oke. Pokoknya urusan antara kita berdua. Oke. Tos. Ini. Lagi. Ayo, mana jari kelingkingnya? Deal. Gini. Gini. Tos ya. Ya. Sekarang minta sarung cap mangga berapa? Minta berapa kamu? Minta 200. Ya enggak bawa apa kalau 200. Mau dipakai apa itu kok sampai 200? Sarungnya minta berapa? Mau minta Heeh. 2. 2. Satu dipakai Syafa, satunya dipakai siapa? Abi. Masya Allah, satunya pakai Abi, ya kasih 2. Ya. Ini sarungnya pas, ada sarung
mangga Nusantara warnanya merah putih kayak bendera Indonesia. Masya Allah. Ini coba ini. Coba ini lihat. Ini bawah. Ini siapa? Nah, ini. Nah, ini ada sarungnya bener lah. Ini sarungnya. Pegang sarungnya sebentar. Ya. Nah, ini kan. Nah, Ya. kan. Keren ini nanti sarungnya. Keren. Satu. Dua ya sarungnya ya. Dua. Dua. Nanti Mustafa, kalau yang juz amanya sudah hafal belum? Sudah. Juz 29 sudah apa belum? Belum. Oh belum. Kalau juz amma sudah semua. Sudah. Coba surah Al-Insyiqaq dibaca. Mau suah ini. Apa? Mau suah. Surah apa? Apa maunya? Idas sama'u syaqqat. Gitu. Bisa enggak? Bisa. Ayo Sedikit coba. ya. Ayo ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyas sama'u syaqqat wa aynat li rabbiha wa khuqqat wa iyal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa aynat li rabbiha wa khuqqat. Udah cukup. Masya Allah. Ayo ayat tentang puasa. Tahu nggak bisa kamu? Ayat tentang puasa. Loh, Tentang puasa. Ini, bentar. Sayang, ini ada ibu yang mau ngasih duit sama Musyafa. Nih. Ibu, matur suwun ibu nggih. Bu, matur suwun nggih. Insyaallah. Masya Allah. Didoakan ibunya. Semoga ibu rezekinya lancar. Amin. Nggih, Dan semoga doanya abahnya Anza dikabulkan. Amin, Masya Allah. Ini ada lagi Pak Dewan ingin ngasih duit lagi sama Safa. Nah Wah, ini. makasih ya Pak. Masya Allah. Coba tadi apa yang minta dibacakan surat yang tentang puasa. Ayo. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Udah Masya Allah. Tepuk tangan lagi untuk Musyafa. Wow. Masya Allah ini jamaahnya senang semua sama Musyafa. Ya Allah. Jujur para jamaah. Saya aja malu sama Musyafa. Ya, malu. Kita yang dikasih kesempurnaan sama Allah. Membaca aja nggak pernah. Jarang-jarang banget. Ya. Sedangkan Musyafa yang dikasih keterbatasan malah membacanya terus, bahkan Musyafanya bisa hafal. Dan insya Allah Musyafa ini termasuk yang diamanai Allah untuk menjaga Al-Quran ya nak ya. Ya. Ya Allah, ya Allah, Masya Allah. Ini sarungnya Musyafa. Ya. Sarungnya 2, yuk. Kata-kata untuk sarung mangga ya. Ya. Gimana? Sarung mangga, sarungnya api. Gak sarung mangga bahaya. Kalau nggak sarung mangga bahaya. Dengar itu Pak Polo. Ya. Apa? Dalam apa sayang? Masih ada yang mau disampaikan lagi? Ada apa? Mau ngasih duit.
Maksudnya Musafa mau ngasih duit ke Abah. Ya, Mana duitnya? entar. Kok entar berapa duitnya? 2 aja. 2 aja. Maksudnya Musafa dapat duit ini, yang 2 dikasihkan ke Abah. Masya Allah. Yang penting nggak rezeki. Ya aku nggak mau nolak rezeki kok. Mana? Ini tak ambil. Ya, Yang makasih. yang dikasihkan apa? Yang warna merah apa yang warna biru? Warna biru. Yang warna biru berapa? 2. 2. Nah, kalau warna biru itu duit berapa? Dah tak ambil ya, yang 2 Ya. warna biru tak kayak jimat. Jimat. Nah, kamu tak ganti yang warna merah 10, mau nggak? Mau. Ya. Nah, ini pegang ini. Ya. Yeay. Gara-gara kamu ngasih Abah warna biru 2. Kamu tak kasih yang warna merah Ya. 10 ya. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 10. Mosok polo gak ngekei. Nah, Ya. ini yang tak ambil. Ya. Nah, ini yang dari Abah. Ya. Makasih ya, Bah. Masukkan sarung ya, Sapak ya. Ya. Maksudnya dimasukkan tempat sarung. Ya. Ntar biar nanti nggak diambil sama itu MC-nya kayaknya pengen. MC-nya. Nah, ini taruh sini. Nah, ini di dalam kotak sarung, oke? Oke. Nah, terus nanti nunggu pemberian dari Pak Polo. Mana Pak Polo? Mana Bapak? Lagi. Sini Bapak, panggil Pak Polonya. Miki, Pak. Meriki Pak. Miki, Pak. Ojo pura-pura budek Pak. ini Ya. dari Pak Kesra. Ini Ya. siapa Pak Kesra? Ya. Masya Allah. Wah, Masya Terima kasih Allah. sebentar Pak Polo. Terima kasih Pak Kesra. Makasih Pak Kesra. Mudah-mudahan. Semoga mudah-mudahan rezekinya lancar. Amin. Dan semoga dilipatkan segala amalnya. Amin. Ini ganti sekarang Pak Ya. Polo. Ganti sekarang Pak. Polo. Pak Kesra. Pak Polo ini. Pak Polo. Makasih Pak Polo. Makasih Pak Polo. Semoga rezekinya Pak Polo lancar. amin. Semoga Pak Polo diberikan pahala dan juga ganjaran. amin. Juga mendapatkan jodoh. Wow. Ayo toh didoakan. Ya. Loh, tambah lagi dari Pak Satu. Kapolsek. Wah, Terima makasih ya Pak. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Semoga naik pangkat. Amin. Nah, terima kasih Ibu. Makasih Ibu. Semoga doakan ibunya. Kenapa Ibu. kamu? Ya Allah, semoga Ibu rezekinya lancar ya Allah. Dan juga dilimpahkan segala urusannya. Amin. Amin. Nggih, matur suwun Ibu. Atas suan Ibu. Tak taruh. Nyuwun. Tak taruh di tempatnya sarung ya, Nak. Ya. Ya nak. Silakan apa? Ya. Niki akeh iki oleh karo aku. Ini ibunya minta foto. Dah ya. Ya, foto. Sama Banza. Oh, sama Abah Anza. Syafa, Ya, menurut Syafa, Abah Anza orangnya ganteng apa enggak?
Kalau Dede sih mulutnya Banja ganteng gitu. Ya Allah, ya Allah. Apa seneng banget ketemu sama Syafa. Ya. Mudah-mudahan anak-anak kita terinspirasi. Nggih. Loh Ya. ini ibunya mau ngasih, ini ada ibunya yang mau ngasih Pak lagi. nyuwun, Ibu. Matur Bu, suwun, Bu. nyuwun. Mata suwun Ibu. Insyaallah. Nggih, ini tak taruh duitnya. Ya, di tempat sarung. Ke tempat sarung. Dan semoga ibunya Pak Kapolsek rezekinya lancar. Ibu Siti semoga rezekinya lancar. Amin, Masya Allah. Nggih Ibu, sampun matur suwun nggih. Matur suwun nggih, Ibu. Ya Allah, ya Karim. Masya Allah. Nggih. Monggo sama Abah. Bu Chandra Bella, ini ngasihnya Bu Chandra Bella. Makasih ya. Udah, ini ditaruh di mana duitnya? Di tempat sarung. Tempat sarung. Yes. Amin. Pintar. Amin. Makasih. No, siapa dapat lagi siapa? Wah. Yes. Alah tak jak paron sampai aku kok. Ini dapat lagi ini. Dari Pak Danang. Pak Danang. Heeh. Pak Danang Semoga menjadi camat. menjadi samak. Mas, operator mic-nya Mas, gak muni Mas. Halo. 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 Nggih, bentar ya. Halo. Nah, insyaallah. Nggih, siapa ini? Banyak ibu-ibu dan bapak-bapak yang ngasih ke Sapa. Nih, ini duitnya ditaruh di mana? Di tempat sarung. Tempat sarung. Ya. Dah. Matur suwun Ibu. Matur suwun Ibu. Nih Ibu satunya lagi. Nih. Matur suwun Ibu. Matur suwun Ibu. Semoga panjang umur, sehat walafiat. Semoga panjang umur, sehat walafiat. Matur suwun Oke, nggih. sama-sama ya. Sami-sami. Oh. Pun sami-sami matur suwun semuanya. Matur suwun. Siapa? Ini kamu dapat duit buahnya ini rencananya mau dipakai apa duitnya? Mau dipakai buat beli mainan. Duh. Kamu mainannya sukanya mainan apa? Mainan tekel. Hah? Mainan ini Smart Hafiz bisa buat menemani Dede membaca ayat suci Al-Quran. Masya Allah, tepuk tangan. Ya udah, mainannya Syafa ini murotal. Jadi mainan yang biasa dijadikan Syafa untuk nemenin Syafa baca ayat suci Al-Quran. Ye. Untuk deres ya nak ya. Ye. Ini keren loh, tak tes baca. Coba bacakan ayat tentang puasa, langsung nyaut. Jadi subhanallah. Nih tepuk tangan juga untuk Abi dan Uminya Wow. yang diberi amanah oleh Allah, seorang anak yang sangat-sangat istimewa. Syafa, Ya. dapat duit sekian banyak, masa abang nggak dikasih nak? Oke. Apa? Dede bilang ke ibunya ya, Ye. Sekejap ya. Ibu, duitnya pun di. Ini duit ini loh. Ini loh duit ini di tempatnya sarung. Wow. Penuh ini semua penuh. Semua penuh. Masuk abang nggak dikasih? Ini apa? Berapa? Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Udah, makasih ya. Tak kembalikan ke tempat sarungnya. Ya. Terus uang Dede mana? Ya Mau udah ini. Mau dipakai apa? Mau ngitung buat beli Smart Hafiz. Ya, buat beli Smart Hafiz ya. Ya. Nanti dihitungnya di rumah sama Abi sama Uminya, oke? Ya, oke. Nah, ini sarungnya 2.
Oke. Matur suwun ya, nanti ketemu lagi sama Abah. Matur suwun nggih, Bah. Nggih, sami-sami nanti Syafa ketemu lagi sama Abah. Paling tidak sudah hafiz 15 juz. Ya. Oke? Ya. Terus ketemu lagi yang kedua udah 30 juz. Wah. Nanti tak kasih hadiah. Wah. Keren. Matur suwun. Iya, sama-sama ya sayang ya. Ya. Ini bawa lagi ke umiknya. Ini sarungnya 2 sama duitnya di dalamnya ya. Ya. Loh, ini ada yang katut di Abah 100.000 tadi. Udah. Lali kok aku. Udah, salim sama Abah. Pintar ya sayang ya. Salim. Ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil Quran ya Allah. Matur suwun. Syafa, tepuk tangan sekali lagi untuk adik kita ini Musyafa yang luar biasa. Bapak Ibu subhanallah, malam ini kita dikasih pelajaran betapa orang yang Allah kasih anugerah keterbatasan. Ini juga mengingatkan kepada kita mukjizatnya Al-Quran yang 30 juz, 114 surah, ayatnya banyak yang kembar-kembar, bisa dihafal di luar kepala. Bahkan yang diberi keterbatasan penglihatan saja bisa hafal Al-Quran di luar kepala. Makanya orang kalau masih nggak percaya dengan Al-Quran itu ya wis kebangetan. Rasa-rasanya nggak ada di dunia ini kitab atau buku yang tebelnya seukuran Al-Quran yang bisa dihafal utuh tanpa terlewatkan satu huruf pun kecuali Al-Quran. Ini bukti bahwa Al-Quran itu mukjizat dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin kalau kitab-kitab suci agama lain tanpa mengurangi rasa hormat kita kepada saudara kita yang beragama lain masih bisa dirubah. Entah itu berapa kata, entah itu berapa huruf. Tapi kalau Al-Quran dirubah satu huruf saja pasti akan ketahuan. Karena janji Allah Al-Quran itu dijaga sampai akhir zaman.